Ayo nyok. Bapakmu ki adikku kok ora nglayati ndwana to Le. Sampeyan ngolah ngalih. Are mati malah. Sing kandha mati sapa? Bagong mau. Kowe mati ketandekan utang karo tengah yuta. Tuwa tak gawani dhuwit 1800. Malah wong isih urip kemalingan ra kebabahan. Iki mau kok. Lah iya aku jaluk. Panjenengan wis tumbur tutup. Janaka apa? Saka kersane Koko Prabu Kadang Werda. Janaka dijak tetepungan supaya aku sing nderekke. Dina iki Koko Prabu tunggu ana jeroning alas. Kurumanggala. Ayo tak nderekke Kang Mas. Engko tetepungan karo Koko Prabu mbok menawa bejane. Bisa kelakon aku nderek panjenengan. Piye no? Rantai Mas. Ampun pun ketoke guneme alus. Nika ajeng ngrah ndur Janaka ben kecekel. Ampun pun Gus. Gusti Pranata Ngamarta jengkar. Panjenengan nembe menggalaken dhateng jengkaripun Kang Raka. Njur kena godaning wanita sing urung tau tepung, ngati-ati. Aku kepeksa urung bisa minangkani penuwunmu. Mbok menawa mengko siji dina aku sagu. Yen wektu iki aku bakal angupaya jengkare Koko Prabu. Amit sewu Janaka. Aku ora jeneng Deksura. Yen pancen kowe manut papan tak suwun. Ning yen kowe ora manut apa kelakon aku ngrodo badhe peksa karo kowe. Tandang tikel sang kadalrong yekata sang pinarwasa gumregut magut ing ayuda yen pancen mengkono rupak Janaka wae jembar aku ya wani. Aja takon dosa budya candhak gedeng tanganmu.